Oleh rambuyu tak benda ompreng. Iya, anggrek. Darah muncul. Lah kaya bedok tenan. Oh, bakal kita ngono. Tuh, ya naker penyok ngene kok. Bebek. Jangan bosan-bosan berkarya. Ojo waleh-waleh berkarya. Senajan berkarya ini yo mek isa-isa ngono bendino. Wong lanang kok pengen mek isa-isa kok bel-bel. Ya ora apa-apa kong, suadahe surga. Surga ya surga tapi ya ora apa-apa ya. Wis ngene iki ya wis ikhlas lillahi taala ngono. Nasibe wong lanang sing duwe bojo biduan kok lakune angel. Saben isu ya wis akeh penggawean. Lekas melek isa-isa terus umbah-umbah. Bare kuwi turu klemah. Wes engko lek isa-isa sik tak tuku sayur sik. Ngomong duwe gitu sayur. Iki engko sayur apa, Bel? Sing gak pedes ora pedes. Ora pedes. Ora pedes apa muni ya? Beningan sing gak pedes. Banyu putih dikai. Apa maksudnya bobor, jangan tahu. Enak tahu gelem wis Tahu ya. Iki jana kenakalannya nenek iki. Jana kenakalan gitu ku apem lho. Terus nang omah tak belanjane sik. Ora usah soleh-soleh jarang ibakule. Budal le urung jenenge wong mlaku rasa tolak-tolak kunceng ngene kaya badak anu. Yo jenenge wong tuku sayur nggone bakul mesti rada jaraki to, Bek. Ora usah cemburu ngono to, Bek. Ora. Hanya dirimu yang ada di apa yang ada di keranjang. Keranjang kuning. Titenono lek jaraki bakule. Beh, tak go balik engko malan. Balik tak jak dolan. Budal wis cemburu. Tapi yo maklum, Bel, kowe iki ternyata selalu penuh curiga ke diriku iki. Ya ora curiga lho kong demi keamanan. Demi keamanan kaya aku nek Bel. Wis ora usah demi-demian. Jomonge. Wedhus jumbar yang ngenteni tanduran. Beh, lha apa padane aku ki wedhus lek anu. Bojomu kaya ngene kok wedhus. Be kok ngomong to kong tindang budal lo. Ayo trano ya dirimu kejak omong ae sik tak ngetone Mercy. Mercy pamer gusi ya mobil untung yang sik. Tin. Oh, treno bojoku petok. Jadi kulit sayur ngomong gak boleh menikah. Lah kuwi wonge mulai dirasani. Wes ngenteni Bel kan mau. Keluwen. Ya jarene poso aku ya rada suwi. Dadak jaraki bakule. Josis. Wong tunggu saya kok pimen kaya wong budal kaji. Kemudian aku gini saya nama kan pemabrak motor. Kayak ini ki yo mau ijazah lho, Bel. Iki rokok gitu kan kan. Mesti kowe wis ngonteni kareng rasane karo wetengku kowe. Kapok. Ya Mas Noti. Kayak yo mes nutiti iki basa ngendine to Mbah Bel. Kowe gawe basa senengamu kok wanane. Ya mes nutiti, ya mesti ngono lho. Jenenge basa. Ora alenya. Ki mang oleh jangan soto tahu. Dimenamu kan soto tahu. Soto iwak sip-sip. Heeh. Wong bukane lungko sore, ya ini wis kon golekne jangan. Cepat. Lah ini jenenge posone ya malah sing dipikir mek panganan, nek bengko soto tahu ngono.
Enak entrane yo tumbas. Lek masak dhewe ngene kok enggak enak. Ya iso masak wong iku. Ah wong iki lek wah pitik njajak ubur-uburan pitik cilik ngono yo arepe tumpak-tumpakan to yo. Enggak duwe isin lho pitik cilik. Wong wedok iki lek masak enak, kuwi jarene yo enak. Nek kowe ora enak lek masak berarti yo ora enak. Lah ya ayit. Terus aku kok apa? Kok masakne apa akune? Melok iki ae no. Melok kuwi. Oh. Melok nyandi. Maksudnya melok nang pasar apa? Kira mangan iki ae lho, Kong. Jangan tahu. Oh. Berarti tidak oleh roh. Piye to? Jangan tahu tok ngono lho, Kong. Oh, jangan aku kok melok jangan tahu. Jare arepe nguluk. Iya. Wong ki lek gawe omong ya aja diwolak-walik. Ya lek tempe diwalik ora gosong. Lek omongan diwolak-walik kleru kabeh penampane. Kaya dirimu lek omong senengane dhuwur dekek ngisor, ngisor dekek dhuwur. Lah nek ngisor kan mambu tutut. Lu lah omong adoh karo lisit. Lisit apa, Kong? Lisit ki apa ya? Dalan nganu lho, dalan BAB lho. Kowe lah omongnya iso sekali cedek kok dalan BAB. Iki ben roh pahit kehidupan. Wes omongnya gek nganu toto-toto gek lab golek dhuwit. Wes yo Oh. soto bebek. Dipangan nyebek. Nah, Yo nyebek mergane dhuwit entek. Yo tuku soto bebek. ngomongnya kayak ngono enggak juga enggak tangi-tangi. Kong, tangi wis awan. Masalah bel jam piro bel mangkok bangkong neh iki. Bel. Ndang jek tangi ngomongin ketika metu pisan. Yo bel lho, cek tas melek lho ya wis dikongkon. Aku lho cek tas melek bel. Idanan jahit. Bel. Kok ya wis tambahan terus apa neh? Ompreng-ompreng kuwi. Kuwape wong sak desa iki isane kon gorene tak isane. Wis. Ora sanggup sula Kong, anjen bojone sepuro kok. Ora ngrusula bel, aku iki selawatan. Enten wong lanang dibloki penggayan, kapan lah golek duit? Kok wayah pempersen tek kung, pempersen tek. Sing tenang Kong, rasa kuwatir. Yo tenang, meteng enek sing lanang ngono ya. Yo suwi-suwi dadine kentir kuwi to musuh Mbah Bel. Wis nganu sih. Golek sarapan sik. Wis ora apa. Mbok yo guyu titi to Kong, Kong aja merengut ae. Ya sak sirku to, arepe merengut, arepe mringis, arepe wong cangkem-cangkemku dhewe. Lah dirimu sing garahe. Wis, rasa menge. Oleh ra guyu tak benda ompreng. Iya, anggrek. Darah muncul. Lah kaya bedok tenan. Oh, bakal titen ngono. Tuh, naker penyok ngene kok. Bebek.